supaya nggak ada kegagalan dalam hidup ini. Dek, Pak, Dek. Oh, Mbak. Aduh, Pade, sikilku loro, Pade, sikilku loro, Pade. Aduh, tolong, Pade, sikilku loro, Pade. Pade, tolong, sikilku loro, Pade. Ya Allah, Pade, tolong, Pade. Pade, tolong, sikilku loro, Pade. Rata kotok Pade niki. Pade, tolong, Pade. Sikilku loro, Pade. Itu Pak Dek lagi. Gagal iki, Dek. Dek aku arep nulungi. Lah iya, salah deh iki, Jan. Yah. Jan. Wes gagal iki dhewe rencanane. Lah iya, Pak. Sampai dong delo ijek ora iki mau iki. Oh, ya. Alhamdulillah. Tapi ijek karo rokok iki. Mulai dong telo untung ora ketemu wong jenis sama met iki. Kelangan rokok karo HP. Terus balik. Ayo, Dek. Wah, gagal kok. Motor iki nyapa lho. Malah Mbak, motornya nyapa. Nih, boleh. Dek, iki dari Pak Dek. Iya. Wis, supaya nggak ada kegagalan dalam hidup ini. Langsung balik. Awas. Iya nih. Ayo cepet Pak, ini aduh motornya. Duh, Masya Allah. Aduh, bocah kayak hujan. Gara-gara njaluk tulung ora tak tulungi kae jangan-jangan tak tulungi ngerjani aku neh mau. Kok tiba yuk malah ganti ngerjani aku tenan. Jangan. Malah lampan iki jemplone kok ngene iki ya piye bocah kae. Iki njemuk HP karo rokok malah menene dhek seneng paling njaluk ditulungi arep ngerjani aku ya mau paling. Asli. Kok malah terus tenan. Bocah. Jan. Gumun aku bocah loro kae. Jan. Ngono kena cetok sesuk bener tak. Jangan genten apa ngerjani wong tuwek. Wong tuwek di kerjaan-kerjane ae.